juga ada channel YouTube Jan Makare, Cak Mal TV. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro Bapak Ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu bisa aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dewe ya. Aduh penontonnya jangan rebutan ya, penontonnya jangan rebutan. Kakinya di atas. Ayo. Ora ono sing jalo dilahirke no keluarga sing kaya ngene gak tompo apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat telungane markara disangka wong tuane kudu iso ngatur dhewe ra ono cekelane ngene ben anak sing rusak omahe Kurniawan pes-pes yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewe ya. Ayo Ora